nalika semono ana titahe Gusti ingkang sifat jalu mewah wanita ingkang arsa netepi jejering agesang ngancik alame madya amestuti ila-ila ujaring para kina ingkang pinundi-nundi kumlawe astane bebalang gantal ingkang binalaken temanten putri winastan gondang kasih gantal ingkang binalaken temanten kakung winastan gondang tutul gantal dumados sedah lilinting lawil wenang seta pinilih suruh kang matemu rose dupi temanten kakung hancaketi antigo antigo tinapak diri pepadaning temanten kakung pecah saknalika biar pilih tikate temanten kekalih badha mucah saking guluntaing Rama kalian ibu temanten putri masuk samparanipun temanten kakung pilih temanten putri tuhu bekti dumateng temanten kakung paripurna ambasuh samparanipun temanten kakung paripurna hangenya ambasuh samparanipun ingkang raka lan garwa kinarya sarana tumangkaring wijiwarih lestari tembung kalajengaken temanten kakung angangkat derajatipun temanten putri temanten putri dipun angkat derajat dipun padhakake derajatipun kalih temanten kakung temanten putri sansah sumembah mring temanten kakung pilih tuhu bekti temanten putri tata cara kalajengaken Tresna Widodo ing sanajengipun alon-alon tindaknya Rama Tresna Widodo kakanthi dening temanten kekalih ingkang ibu tindaknya wonten ing sakwingkingipun panganti temanten kekalih tinuju wonten ing sasana rinengga sayekti pralampita bilih bebrayanipun temanten sarimbit tansah tinuntun dening darmaning palakrama jumbuh paugeраning agami nagari miwah tradisi